Wes ngono mau wes. Rampung. Randes Laura. Just. Zaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen kaomen saiki sopir bisa nyaman gunung desa tadi rejo dene ora kita padha lara ngopo kok diubel-bel? Ngopo sire taleni? Sire bocor, Mas. Bocor. Heeh. Lho Kok ngacungi pedang lho. Oh, bro. Waduh. Was. Kepriye le, semprit, yo, ayo lurus mana? Kita luruskan barisan kawanku. Kepriye met malah sabrak ngono lho. Sabrak, lurusan barisanmu. Mingkem cangkeme. Wes, met. Siap, iki Mas Jipi sing nyanyi. Sak-sake kok nika, sak-sake wae nyong tak milu joget nyong. Pedangnya gede banget. Aduh, iki diasak. Yo. Oke. Anake Pak Tani omahe nang pinggir kali, aja wira-wiri nuruti karepe ati. Anake wong tani omahe nang pinggir kali.
budaya aja main foto pundak nangke atus Apa iso? anake wong Jawa anake wong Jawa ngeluri seni budaya Anake wong tani omahe nang pinggir kali aja wira-wiri nuruti senenge ati anake wong tani omahe nang pinggir kali anake wong Jawa ngeluri seni budaya aja main foto pundak nangke atus anake wong Jawa ngeluri seni budaya anake wong tani omahe nang pinggir kali aja wira-wiri nuruti karepe ati anake wong tani omahe nang pinggir kali wes ya Irfani ronce kembang wangine mubyar gemilang aja sira mengo miturut dawuhe pangeran monggo tindak ingkang sekesa urip sira ning alam donya kowe ora kena semoyo ya Irfani ronce kembang wanine mubyar gemilang aja sira mengo miturut dawuhe pangeran monggo minta ingkang sekesa urip sira ning alam donya kowe kuwi ora kena semoyo Wes met, mau medase nyong. Iya, tapi ke dijambak kayak dah. Iya.